Enten apa Raja? Tulungno putri-putriku. Ini baginda Raja. Sang Kanjeng Putri, enek salam saka raja. Wonten apa? Banjur didhawuhi sowan Sang Prabu. Nggih. Wonten apa, Pak? Enten ingkang kula sampaikan. Membutuhke salah siji putri kali Raden Inu Kertapati. Tahun kula napa ajeng? Rugen kang isih sampaikan. Nggih. Cek aku arep metu. Nggih, Kang Mas. Bu, kula mboten seneng kali Kirana. Napa Nduk? Dekne wis rusak kebahagiaanku. Seharusnya aku sing dijodohno kali Raden Inu. Duwe rencana apik kanggo ngrusak Kirana. Napa niku, Bu? Wis ta, milu ibu. Aku mau ngurus Nyuwun sewu. Mbok Butuh bantuane jenengan. Apa sing arep dilakoni? Aku pengen uripe Kirana ancur. Sing kudu ndi? Kula pasrahke kabeh teng jenengan. Wis pasrana kabeh nyusun, saya nyusun. Nggih. Yo, Iki upah kangge jenengan. Matur nuwun. ya wis isun bakal nyiapke kutukan lu Kirana. Nggih, matur nuwun. Permisi. Enten napa? Ana tugas sing kudu dilakoni. Tugas napa? Kutukan anake Raja Deha Kirana. Nyuwun sewu Kang Mas. takon ndi? Enten urusan teng jaba. Ya wis luwih. Wonten kabar buruk. Kenapa? Kirana seneng kali salah siji pengawal. Wonten napa, Pak? Bener demene salah siji pengawal. Mboten niku kabeh fitnah. Ndi wae ngene percaya nira, ngali ora. Sapa kowe? Wes kok ngerti aku sapa? Ana urusan apa? Gak usah tekan-tekan. Tekanan cangkem. Mampus kon Kirana. Haha, mampus kon Kirana aja sampai ana sing nemukno keong iki. Bahan iku kok muruk. Hari ayu keong iki. Nasan kula moleh. Sanjala kene long nak njut undan. Aku di sono nih kene. Pasti aku di sono nambah rondo mau. Semen juga mangatku kok. Kayaknya wayah wis mulai dingin. Aku kudu balik. Sapa kowe? Mula ke yang sing sampean temukna mau. Coba jelasno apa maksud kabeh iki? Sebenarnya kowe sapa Cahayu? Sebenarnya kula niki anake Raja Deha. Kula niki dikutuk oleh saudara iki kula. Kula saged balik dadi manusia malih kajeng kula ditemokne tiyang lain. Ayo niru aku mati Cahayu. Ngurung Kirana seneng karo pengawal. Nyuwun sewu Raja. Nggih. Napa bener Kirana udah di kerajaan? Iya, sing warga. Terus napa bener omongin tiang-tiang tentang Kirana? Ya, bener arep kudu diangat. Inggih pun. Aku kepinsan ngomongin Tante Kirana.
rencana sing ibu usul nalika akhirnya pun berhasil. Aku seneng akhirnya iso nyingkirno Kirana di istana. Iyalah, saiki wayahe kowe manglingna atine Raden. Nggih, Bu. Rasa mengamali perintah jenengan. Wah, Wong loro, sapa sing merintah kowe? kon sapa kon ora perlu. Kon kabeh lawan aku. Lho, Bulan diperintah Saiki jujur, sapa sing merintah? nama Suri, Raja Kale, Dewi Ajeng. Ayo saiki milu ning istana. Nyuwun sewu Raja. Kula takut mbuktikan ngaku-ngaku iku mboten bener. Jadi caranya dikatakan. Mlebu. Tapi ini cuma fitnah akan didamel permaisuri. Niki dukun kan dikengken permaisuri. Ini niku kabeh bener kula diperintah oleh Permaisuri jenengan oleh Dewi Ajeng. Dek, berinio kewenang Dewi Ajeng. Napa, Mas? Yo, sudah pengen dulu. Tapi dulu. Napa niki enten napa? Coba jelas no kabeh wong iki. Kula mboten semerep. Yo, aja jadi no coba jelas no. Dulu. Loro, dua. Arene ya. Ya pun kula pamit. Yo. Kita dewa dino loro. Ngapunten, sepurana kula pun siwak. Ya, gue cuma kehilangan jadi saya hancur. Ngapunten. Saya juga nih harap dino